ki betot. Rodit ki nek cilik. Ngasih uang saku 500.000. Lah wis bobok durung, ning urung tak nehke urung tak transfer ibune sengaja tak omongke ning kene ben Dek Nilam ki ngerti. Mengko nek ora 500 berarti salah ibu karo bapak ya. Ya. Oke. Mbak Elisa. Naik. Medun ning aku ya. Ora apa-apa. Medun ora apa-apa. Ado medun ora apa-apa iki. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gareng. Salam Karahayon, salam budaya, lestari budayaku. Ketwingi kuwi terus aku. Wong ngendi kuwi? Reng wong ngendi kuwi, Reng? Mas Gareng durung tepung karo aku, Po. Wong Jawa. Bagong wis tepung durung karo aku. Dereng. Ha. Ya ayo tepung-tepungan. Asmane sinten? Nami asma kula Elisa Orcarus Alaso. Duduk wangel tenan. Elisa Orcarus Alaso. Ha. Kene langsung nyantol uteke. Cepet. Set. Darah aku wis ditek-teke. Wonten dawuh napa? Teke ya. Oh. Iki wong ngendi ta iki wong ngendi? Iki wong Sulawesi kono. Oh, mulane basane ting pecotot ra karo-karuan. Oh, lambe kurodo ting pecotot ya di ngapura ya Mas Bagong. Oh, lho kae. Ya ngono pancen wis gawan. Iki BTW kita ono ning endi to iki kok apik banget ya panggonane. Nah, iki kagungane omku. Ngaku-ngaku. Oh. Alah. Oh, mosok to nggone ommu kaya ngene. Aku yo duwe si om. Alah dia aku om ketemu gede mengko. Oh, jenenge Om Kohun. Om Kohun. Dadi omku gelem ra ya? Aku yo gelem duwe Om Kohun kok. Aku arepe melu ning kene lho. Pendopo apik banget kaya ngene iki. Iki kanggungane Om Kohun kabeh? Iya iki kanggungane Om Kohun kabeh. Gamelane barang? Heeh, gamelane barang. Wayange? Wayange dekku. Wah, ngaku-ngaku. Gak ngene Om Kohun iki yo. Iki dalam rangka Om Kohun tak pun tuku wayang, tak. Oh, iki tak pun tuku wayang. Oh. No Mbak Elisa. Oh gitu. Ya muga-muga payu ya Mas. Ya. Niki namung mirah kok Om Kohun. Oh, paling yo 5 juta wis komplit wayange kabeh. Wis sak kotak ya Mas. Ya. Oh ya. Gini Mbak Elisa. Disekseni lho. 5 juta iki kabeh wayangmu. Makane gatekke to. Ngejak dialog ra gatekke. Aku lagi maca iki. Ha aku ngomong wayangmu iki. Iki kok dituku Om Kohun 5 juta komplit. Kabeh komplit. Ayo. Kabeh 5 juta. Ya ora oleh kok ya 5 juta. Lah mau ya hooh ngono lho. Mas Bagong iki pripun? 5 juta iki tak maca ya iki. Ya. Ketok ra matane. Tak wacake. Wis truk wis dimata-matake. Aku reti rekasane wong motone papat, aku biasane yo nggo motone papat. Biasane nggo kocoro moto. Sesuke nek dalang nggo softland. Oh, wis keren. Dimata-matake wis ora apa-apa ya sekarang diwong kene truk dadi ora apa-apa. Kuwi mau ning mburi ya nekat wae jele omong. Ayo aku golek golek apa wis ra nemu-nemu. Bulane radong nek basa Jawa wis ya wingking wong wingking iki ra mesti ning mburi, wingking nak mburi. Ning mburi ra mesti ngising, ra mesti nguyuh. Ora. Sah. Iso masak, iso
Sesideman. Hei, tembunge iki ora kok kuwi tembunge. Lah apa? Wong Jawa kuwi wong Yojo. Oh. Iki tembunge ten wingking. Ha iya, wingking kan mburi ke belakang. Ha iya ke belakang. Ha ning mburi rong mesti pipis, aku butuh pipis. Oh, pipis. Ngono lho. Lah apa ora mosok ya wingking. Lah ya nek Mongko WC-ne ngkone rada ngarep ki yon. Ngono to? Ning wingking Maksudnya jalan ya ning- wingking, apa-apa Iya, iya. wingking. Lah iya mbok kowe iki ning njaba ning ngarepan, nek wong Jawa kuwi tembunge wingking. Ora kok ngisik aduh. Nek kamar apa basa Jawane? Kamar apa? Kamar kuwi room. Wah. Wah, ya bahasa Inggris. Kamar adus ngono. Kula ajeng ten kamar adus. Kamar mandi. Ha iya kamar mandi, kamar adus. Nek Jawa niki ana sing ngarani jeding ya ana. Oh, jeding. Oh, jeding. Oh, jeding. Gue jeding sing nggo ngising kae lho. Tapi ini beda jeding aku wis tau ning daerah Jawa Timur pun ning nggon aku Sulawesi kono ya ana, tapi sing daerah wong Jawa Timur. Lah nek jeding kuwi iki langsung engko nek dodok kuwi langsung mlebu ning jero dadi ra nganggo saluran. Kuwi ning kono jan medhon kono kuwi tok. Kuwi jeding. Oh, jumbleng, Deng. Oh iya jumbleng. Kuwi jumbleng. Oh iya, beda meneh ya, angel Jawa ki. Jumbleng. Kuwi mau ndodok, setengah ndodok kuwi mau jenenge udu. Ono dhewe. Oh, ya sesuk diajari lah rere diawe. Mbak Elisa ning Jawa wis pirang tahun? Ha wis tahun-tahun ning aku tetep petuk kawan kon basa Jawa Wih, ya lah. angel kok. Susah. Basa Gitu. Jawa ki kaya lho. Lah iya ning Ning ora ngerti iso lah. menehi dhuwit aku. Lah jare basa Jawa kaya, yo njaluk duit. Piye le ngomongke ya? Basa Maksudnya- Jawa kuwi sugih arti. Oh. Siji wae iso dadi beda arti. Lho, saiki tak kandhane ya. Jiwit wae wis. Jiwit. Jiwit kuwi nek cilik, Ah. nek pindah kon beda jenenge. Oh jiwit nek cilik. Nek Mbak Tatin berarti ra jiwit ya. Nyetrot. Oh nyetot. Mulane Tatin nyetot. Kula beda nggon. Oh. Beda nggon kuwi beda jenenge. Oh ngono. Oh. Misale ning tangan kuwi nyetot. Nek Iso ning nyetot, tangan. iso nyetot. jiwit. Jiwit apa nyetot? Ning kuping Ning kuping apa? jewer. Oh bedane jewer. Nek ning moto? Aku ngerti nek ning moto nyulek. Duduk jiwet ya, oh toh. Ana meneh. Beda Apa? nggon yo wen. Ngendi? Betrot. Ana betot ndi? Betot ana. Betot iki apa? Betot ki lenyakel ditekem ngono lho. Oh. Nek aku mamane arep betot kowe, berarti Betot. apa misale? Hah? Ilat. Oh, ilat. Ah, dibetot. ilat ki betot iso. Oh, ngono ya. Karo bas. Apa bas barang? Bas betot. Oh, bas betot. Oh, mergane dingin ning ngene. Ting. Oh, Coba iya. sana kowe Apa? nyata wis suwe ning Yogya saiki basa hitung-hitungan saka 1 tekan 30 wae. Gampang. Tunggal. Jiro lumo 6G. Basa. Iki lho kaya notasi jiro lumo 6G. Nah, to? Kuwi notasi. Nah iya, wi angka to wisan. Saiki Jiro lumo ngitung 6G. setunggal kalih coba. Ya sik yo iso. Coba. Setunggal, kalih, Kalih. tigang dosa, 3. tiga, sekapat, Sekawan. nganggo wan no? Nganggo wan. Oh, sekawan. Terus Gangsal. bangsal bener. Apa nek 6 ya tetep 6. Ha ya ora oleh. 6 ki ngoko. Ora basane Jawa ki 6 ya 6. Ra oleh. Nek 5 kan gangsal. Bangsal. Nek 1 setunggal. Setunggal. Nek loro, Nek 6 ki ora ono basane. ha ya ora oleh. Nek iki 1 nganti 5, kuwi ana basane. Oh. 6 ya kudune ana basane jenenge duwe hak yang Oh, ana. sama. 6 kuwi basane Apa? nenem. Nenem. Oke. Kangge dapur sak Nenem. manut. 7. 7. Apa 7? Ya 7. Kra ngapusi.
Wis angel iki. 7. 6 kuwi, 7 kuwi. Oh. 6 kuwi 7 kuwi 6 tambah setunggal. Aku ngerti aku. Gangsal langkung kalih. Apik kuwi, gangsal langkung kalih. Menika 7. Gangsal langkung kalih. Wis angel kok, Truk. Kowe angur maca wae, Truk, angel iki wisen. Gangsal langkung sekawan, sedoso langkung setunggal, sedoso langkung kalih welas likur, sedoso langkung 13 likur doso, sedoso langkung sekawan. Ora ana ya kuwi kuwi ora ana. Tau lho. 11 ya 11. Oh 11 ya 11. 11 kali 11. Lah setunggale mau ning endi? Dolan dhewe. Lah curang, ya sedoso setunggal ngono ya paling ora. Sa? Ha. Ini ana panyuwuran saka ibu kita. Ibu kita Prastiwi. Bu Warsini Tumiono. Oh, Bu Warsini. Bu Warsini Tumiono. Oh, niki kagem ngopi. nyuwun lagu Setya Tuhu pakai Bowo nggih. Nggih, untuk ngopi 1,5 juta. Nggih, sembah nuwun Bu Warsini. Nadara. Ono meneh iki. Ya terus. Musike ya. Nenggon apa ya, Mo? Wah, iso to ora to tak wajake wae cate. Oh, iki Sugeng Dalu Pak Lingga. Ini saya Bapak Oka Wibowo. Oh, Pak Oka Wibowo dari Amsterdam, Belanda. Oh, apal aku ya. Menika wonten pamundutan gending palaran ditutup kalih gending rangu-rangu. Rangu-rangu. Oh, Nggih, nyuwun swantenipun Mbak Tatin yang paling cantik. Walah. Yang paling cantik sendiri kalih Mas Igul. Eko Igul. Request ini kula aturaken kagem kanca-kanca dekat wong Jawa di seluruh Belanda. Stay safe dan sugeng midhangetaken apresiasi saweran Rp700.000. Matur nuwun. Simpen nuwun Pak Oka Wibowo. Pak Oka Wibowo. Sinten malih? Budiani ana ora? Musike urung tak maca iki. Ya. Dari Ibu Hajah Sri Tuhayatun. Oh, penggemar live streaming minta lagu Bowo Dadi Ati. Ditujukan semua penggemar lagu Jawa dimanapun berada. Untuk Caganaga Official, semoga sukses selalu. Amin. Matur nuwun. Iki amplop iki ana isine. Wih lah ana isine iki. Oh, tak bukae lho. 200. Weh, aku mau padahal ndelok 500 sih. Mau aku nyekel lho kowe. Buka yo sal ning ngene. Mau aku yo nyekel kok wong mau di saka Bupras dipindah ning Panik ning Mbak Tatin terus ning aku mau tak delok 500. Ming 200 lho, 200 aku ora nggowo tenan. Iki wis ana chat. Wes Rano, aku duwe soalé. Oh ya. Wes durung. Sudah sing ngono aku wis entek. Wes kabeh. Wis. Ha, yang tempatku dari Bapak Mister Spiderman ya. Seko Jakarta yang selalu berhati baik dan dermawan. Menika nyuwun lagunipun Ricik Banyumesen. Oh. Terus? Menika ingkang nanti nyekar Mbak Tatin Totit. Oh. Tidak kok Totit. Betot. Mbak Tatin betot. Totit ki nek cilik. Nanti Ricik Banyumasan dari Bapak Spiderman. Tadi ngirim besok ngirim 1 juta. Sebentar nuwun Bapak, sehat selalu dan selalu dermawan. Wah. Terus ada lagi, ki ora dinggo Caganaga dudu, ora dinggo Mas Bakong dudu, dinggo Mbak Tatin dudu, dinggo aku ya dudu. Nggo sapa? Dinggo Dek Nilam. Ngasih uang saku 500.000. Seko sobat ngebiar.
Iki disekseni dek nilam wis bobok durung ning urung tak nehke urung tak transfer ibune sengaja tak omongke ning kene ben dek nilam ki ngerti. Mengko nek ora 500 berarti salah ibu karo bapak ya. Ya. Oke. Bener kuwi. Wis. Yo. Nganu ya Mbak Lisa, minangkane pamundhutipun Ibu Warsini Tumiono. Nggih, setyo tuh. Langgam setya tuhu pakai bowo. Manut jangan sing bawani nopo. Ya bawaannya aja ya. Setyo tuh sudah ada bawaannya yang pakai situasi bebrayan itu kan. Ya, yang pecotot ra karuan ya. Malah bingung ya lho. Pemintaku Nimasitu Suarane kok apik. Ayo apik kuwi. Ayo gumune iki kuwi nek nyuwara ki apik to. Nek omong jangan panting pecotot ra karu-karuan koyo ngono. Ha piye nyanyi terus wae aku rasa omongan. Ya omongan, nganggo omongan. Ha iya to. Apa-apa iki nganggo omongan. Nek omongan terus piye engko? Wah. Tak parjoi jenes iki. Aja kuwi. Kuwi engko ana sesene dhewe. Wis tak gaweke sesen dhewe. Heeh, sesen dhewe engko. Sesuk ki mbok nek sinden ki mike aja ana kabele ngono lho. Kok kakek nek sinden ini nek nyanyi ngene-ngene ya. Aku ya bingung dhewe ya. Mesti karo nyekeli kabel ngene lho. Kabeh ki ana Kok sesuk kabele. digoleki sing wireless ngono lho, mbok keren Siti. Keren Caganaga. Parjo Jenes sudah mulai. Katanya kalau nggak pakai kabel waku. Aku ra krungu. Jare Majanu ganti Parjo Jumbleng. Iku ora Parjo Jumbleng ning debol. Hah? Debol. Apa debol? Debol. Apa debol apa artinya? Debol ki mergo kelemon kuwi wetenge gedhe banget iki. Oh. Wetenge gedhe cilik. Wah rareti aku rareti. Nekat to. Nekat dong ngancing. Ingsa rina lan cakete ngati Wis bocah ayu, pinter, suarane apik, omongane yo apik ngomongane apik. Burung biyang. rong duwe yang jomblo ngenes meneh Wis sapa? yen cedak tansah mulat sito asih Pindha mimi lan mintuna ayo bareng Kang Mas Hana tepi
wajib Sido asih Brian. Yuk langgam. Yes, setia tuh. Dari siapa? Vokal. Vokal. Kirano gibote kan vokal. Biasanya pakai suling. Ora nggawa suling. Pakai suling. Nek nggawa suling ulane ning mburi ndak joget. Yuk, Mbak Elisa. Semene. Aku kang setia satu. Ngangguan dekan-dekan. Yuk. Sekali aja kan ini? Sekali. Mugianto berkahing widi Andi komong tansah Patur nuwun nggih, Mbak. Sami-sami. Wis dasar bocah ayu. Bocah ayu pinter. Jeh sekolah. Diku S3. Terus ngapa, Bang? Ya terus ngelanjutke meneh iki ana panyuwunan. Apa? Kene wacake iki mau panyuwunan saka saking Ibu Warsini Tumiyono wis dipinangkani. Terus iki mau sing saka Pak
Oka Wibowo saka Amsterdam mau nyuwun Mbak Tatin karo Mas Igul duet. Palaran siji dienggo wong loro. Amot apa ya nggo wong loro? Ya ora apa-apa. Monggo Mbak Tatin mandhap disepoti ra, Truk? Sepoti. Sepiro? Sepiro gul? Cepet nelongso jamane jaman rekoso. Yo terus. Gerombolane wis ora kompak iki. Nek ora apa-apa. Kok ora ditibake. Penabuhe do cantas-cantas. Do terampil. Sugeng dalu Mbak Tatin. Inggih, sugeng dalu. Oh, piye kemayu to? Mayune ra jamak-jamak. Pripun to? Lah ya nek wong wedok ya kemayu, nek wong lanang ya bagusi. Oh, nek lanang iki bagusi to. Ora kemlanang ngono. Kemlanang ya kemantil iki ya. Lho. Iki padha wae, Truk, iki padha wae keras iki, Truk. Iya wis arep ngantil barang iki. Nggih menika nderek mungun wonten dalemipun Pak Sadu. Ya, utawi Pak Kohun. Nggih, menika kalian Bu Sekini ingkang sampun napa iki wis apa-apa digakke pokoke. Ya maeman, ya tempat, ya apa? tenaga, ya kan kabeh bloboh lomoh. Wis dikeki apa? Hah? Wis dikeki. Dikeki maem, dikeki apa-apa. Ora dikeki apa? Ora. Weh. Lah ngene iki mayang nang ngene sapa? Aku ora dikeki ning njukuk dhewe. Ora ngono. Maksud iki rak ya panjenengan mayang wonten mriki menika, rak nggih wonten ngene Pak Kohun. Mengucapkan matur nuwun. Wis mau tak ucapke matur nuwun Pak Kohun, aku wis nek ndelok piyayine. Piye? Ngapa? Ora gelem leren. Obah. Cilik ning jan Edan, rono rene ngono ya. Wis ming endi sing ditandangi apa-apa penekan. Nek ora ngangkati apa-apa kuwi. Iya. Nganti mbok kowe leren, adus aku. Untung ora keceblong kolam ya. Heeh. Malah Iso mingklep. Aming cilik e kae. lah ya sing keceblong malah anakku Oh. Wah, Nggih pokoke matur nuwun Pak Kohun kalian Ibu, kalian sekeluarga pokoke mugi rezekine tambah lancar. Amin. Terus sehat niku sing penting niku nggih. Iki wis kelakon, Bu. Iki kan wayangan bengi kan direncana ket kawit sadurunge apa kae? PPKM. Pokoknya ket bulan Juli nek Bulan ra Juli salah. nganti dina iki kelakon Kelakon. sida wayangan tenan Nggih. ning omah kene, ning Nggih. pendopo iki gamelane yo apik, Anyar. anyar yo becik. Aku wis gleleng kok kuwi. Sapa sing gleleng? Om Kohun kuwi. Apa-apa wis ditokke kabeh. Apa iki apa? Sone ditokke kalau ning Oh ngarepan. iya, soalnya ya iya. Gleleng tenan pokoke. Oh ngandake son kita juga mengucapkan terima kasih kepada nek Sopo? sone ngene jenengan, nak ta? Kata Iya. kerak. Terus Wisonku dhewe kok. iya kok le temah tulisan iya. kalian jensete. Genset wae. Apa ta tulisane? Pan genset. Rama genset ngono. Heeh, nggone Mas Rama kalian Mas Dwi matur nuwun. Bendina dijak sambatan Dijak terus. sambatan Ya pokoknya terus. sesuk nek umpamane payu lanang ya tak jak. Tak bayar sithik. Oh. Piye ta? Nek payu lanang ya dibayar Oh ya, Ono- dipadake kancane. Ono sithik dum, sithik. Ngono kuwi, nek ono akeh ya dum. Lho, wis do paham to? Iya. Hmm. Nggih menika wau minangkani pamundutan. Heeh. Saking Pak Oka Wibowo saking Belanda. Kalian niki mau kula nggih angsal chat. Sapa? Saking Bu Diani menika nyuwun lagu pokoknya sing penting sing syahdu jare.
Apa ya kuwi sing sahdu ya. Rebab tok apa? Nika sampun transfer 300.000. Terus kalian Pak Mujiono menika nggih lagunipun manut sampun transfer 500.000. Oh, semanut ku gampang kuwi ku. Manut ku dipinangkani. Ya iki minangkani sing pamrutane Mbak Tatin mau apa? Saka Pak Oka Wibowo palaran duet karo Mas Eko Egul. Mas Egul dikasih mic yang Mas Eko Egul bunyi, yang berbunyi. Kuwi ya sinden lanang, sinden lanang. Oh iya, wirasuara. Ning ora dehem. Emangnya ana sing Ono. sinden dehem? Wiraswara bengi iki ana. Ana ta? Ming lagi diseruing ngono langsung dehem sikik wis ana ning band. Siapa sih? Ono sinden lanang. Siapa itu? Sinden. Kuwi wiraswara warga laras asmane Mas Kadeno. Kadeno ya, itu teman saya. Kalau Wah iya. ning jane wong wis sarune pol. Sakmo. Ketoke Lah ya kuwi. ning jebulane nek gelem ngomong ki trocoh banget. Kuwi rikala semono tak critani ya. Iya. Rikala semono ki rak ya kuwi. Ya tak critake mbiyen ki sing ngasta kan almarhum Pak Seno. Pak Seno ki ngasta terus wis bar sinden sinden dijajal kabeh. Terus Pak Seno iki ngendika ngene iki. Jajal sinden lanang ngono kuwi. Sing loro ki sing wiraswarane kok ana loro ning ngono kuwi. Lah kok kantong irungan wis dehem. Anggepe ngakon dheke. Ning gak ora. Ora. Ora, tiwas dehem. Wis dehem sikik. Aku weruh kuwi mbok olehku guyu nganti. Jungkel aku antian. Nek ya Ning perkara nek tanpa dia ya ora. Wah, ning ora ono Mas sing Kakung. suarane gede arum. Wah, Ya nek Pak Egul kan suarane rada mbranyak. cilik arum gede kemo. Ya, Mas Kakung. Najan wong Engko? cilik. Engko kon bawongku. Ya, engko Engko kon bawa. bawong. Dem sih. Wong kuwi ki saradan ora kon nembang kaya tetep dehem kok. Oh, Lah iya. jine arek omongan kuwi dehem sih. Oh, sasmi to. Apa wis dehem ya dhek iki ya. Ya. Minangkani pamundutan? Ya, ya, Iki ya. Pak Egul dicek sik, cek-cek. Tutuk dhewe, Gul. Ning kono nggawa mic dhewe. Cek, Pak cek. Gul. Kok kaya salikin cek-cek. Gul, sadar Gul, sadar. Kon yo ayo tin ngono. Kuwi dudu dagan gawanmu. Iya. Sekeng srepeg nggih. Wis Mas Rebak, oh nggih. Oh monggo. Pak Tulus.
ora apa-apa ya. Lah, piye mau nang arep nang mburi? Karepe. Jaluke nang mburi. Wo saka mburi to. Eh? Jaluke nang mburi ora saka Wo, mburi. ora nganggo seka. Ora. Oh iya. Krunguku nganggo seka mburi ngono. Jaluke nang mburi. Yo, Toleransi, tapi sampun. tidak menjadi mengapa. Oke. Wis Sudah sampun. terlaksana. Saka Pak Oka Wibowo sampun dipun pinangkani. Nggih, niki mau terus sing kudu aku mau sapa? Sing ngricik-ricik. Iya, dari Pak Spiderman. Oh iya. Mbah Elisa yang jenenge ngawur. Dijenengi Pak Spiderman ini berarti Oh iya, saka Pak. padane Superman ya ta. Iki ya ana pongko didombe apa, Bu? Napa? Iki dari Ibu Hajah Sri Tuhayatun ben Oh iya nanti. diwalik rasane men ana ndut-ndute. Penggemar live streaming iki minta lagu Dadi Ati. Oh, berarti Hati-hati. ini mau mengke ricik-ricik Ibu. Ya, engko Pas ricik-ricik ra apa-apa engko bupras ra apa-apa. Oh nggih. Kuwi nek kon midal-midul engko apik banget. Kaya ondel-ondel. Berarti niki dadi ati. Dadi ati. Oh, Nganggo nggih. nganggo joget sithik-sithik. Semono. Semono piye? Ra iso aku kan joget. Ayo joget. Engko joget Samboyo mengko. Ra apa-apa. Sambil dadi samboto ora apa-apa. Engko, neng mengko. Nggih. Saiki menangkani pambutan sikik. Langsung mawon nggih. Ya langsung dadi ati. Terus langgam terus digarap jaipong. Vokal ya, Bu? Nggih. Monggo. Ising aku Apa? Iki sekalian buat Bu Diani sama Pak Mujiono ya, lagunya biar cepet selesai begitu Loh. ya. Maksudnya dadek siji lho. Iya. Kan tidak meminta lagu ya? Enggak apa-apa. Piye ta? Dadi siji ki malu aku ki mah teratap ngono. Iya. Kan tidak meminta lagu ya. Ini sekalian ya. Bu Diani sama Pak Muji. Terus terima kasih buat yang sudah mendelok channel Tatin Dirat. Hari ini mencapai 1.600. Wah, iya. Oh, lumayan ya. Ya ampuh kok lumayan. Hah? Apik ampuh. Apik. Sae ta? Oh. Aja meneh apik. Sae. Yo sae. Oke, terima kasih ya yang sudah mendelok di channel saya. Semoga terhibur ya. Lanjut ya. Yo i.
sate. Iya iki wis tak alem, iki wis tak alem. Gentenan. Nah, saiki pabutane ora truk. Wis ora ana. Mengkali dhisik mau mengko. Jatahe mengko saiki iki urute mengalor. Iki Mbak sapa kuwi? Anik Blorong. Wah, iki requeste Bulek Sumini metune kudu nganggo serampat juget. Ayo. Siap. Ngadege nganggo serampat. Mbak Anik, monggo. Isih himpuh meneh. Wes lho. Jero wae sing goyang jero. Wes. Nanti kemringet dulu. Nuwun yo, Kak. Sugeng dalu Mbak Ani. Sugeng dalu Mas Dalang. Banget ra kabar. Ya Allah, mengke-mengke aku dikerjani lika-likul. Jauh dikocok tenan bocah. Duh. Tenan ora, kowe. Ya ora. Ya Allah. Aku ora wani lho iki mau wadel tenan kowe. Ya Allah. Sing ngendangi bagus. Bagus banget. Tenan. Gelem ra demenan karo aku.
Bagus tenan kendangane jos. Jos. Samboyone ya apik. Jan. Iki gerombolan Caganaga iki nek kon dangdut jos. Jos. Apa-apa iso Caganaga iki. Oh, iso apa-apa Aku iso. seneng. Heeh, aku seneng. Aku seneng oh iya seneng. Samboyo iso. Oh. Jatilan iso. Iso. Jaipongan iso. Jaipong iso. Klasik saya meneh iso. iso. Heeh, sing ra iso apa? Kuwi wis do dijawab to jujur sing ra iso. Kabeh do ngapusi. Nggih. Niki mau ana Nggih. panyunan pamundhut ana. Nggih Mbak Ani boten panyuwune jenengan ming pokoke ngopo ya kuwi? Dikan selampat wau. Nah, Berarti serampat. tugas kula sampun nih. Boten Oh. kan kangge nembang. Oh, Jenenganku ngaten. mungkin nganggo nembang sing luwih joget nganti Mutah-mutah. mutah-mutah. Napa niki? Niku. Derek jenengan sing nembang napa? Kul apa kul? Sing penak samboyonan. Samboyo sing penak. Kowe ketagihan sama samboyonan lho. Napa Mbak Ni? Halo. Gelok? Halo. Lah napa kok gelok? Gelo marang seliramu. Oh iya. Gelok, semono kok gelok. Gelo. Oke. Iya. Agem bawa mboten? Mboten sah kula pun gampang. Oh, nggih. Oke, langsung Saking pundi? saking ngisor. Kula nyuwune saking tengah-tengah mawon. Oh, nggih. Ora, aku ganti kelingan aku. Nyapa? Kuwi mok nganggo ngene-ngene barang. Lah mlorot to. Oh, Iki kami sole mlorot. kok Gek rite ya mlorot, Lah. jarane mlorot. Wah. Kopior kan. marai Pak Parja. aja diganggu sik. Pak Parjo aja diganggu sik. Pokoknya bengi iki lagi I love you karo Pak Parja. Oh, gantenan. Sama Mama Janu jenenge Mas? Ya. Sama jenenge Pak Parja? Anyar. Bebol. Saniki. Oke, gelok nggih. Siap. Gelok, oke. Joget sing nanti. Ning ngendi nggonku Yo, tarik yo. Egolane, ayo. Goyangannya goyangannya ya. Oh yang ngene lelakan. Parjo gede Parjo. Oh, emang saya ngematke mendeli karo melet-melet kuwi lho Pak Parjo. Oh, ya. Parjo ra nekat-nekat ayo.
Tetep doyan toh. Parjo tetep doyan. Apa? Yo. Kaya ngene lalakon. Yen pancen ditinggal kawe kelong ati salawase. Yo. Turuti. Dadi. Ya, pipis ra apa-apa, dienggo pipis iki ra apa-apa. Heeh. Kaya ngene. Hop, set. Ya wis. Heh, ah, heh. Ntrodo, kaya ntrodo. Ah,
Kambing sepisaning mak tes ngono kuwi kok. Nggih, matur nuwun Mbak Ani. Wah lha edan total tenan. Mbak Ani nek perform jan total tenan nganti kaya ngono kringete, nganti dleweran kaya ngono. Ora tok tadahi pojo. Mili lho kuwi mili lho ora apa-apa sithik-sithik. Terus iki saiki wayahe Ibu Prastiwi nggo sike le ngadeg menggo sike. Iki Bu Prastiwi atak jodoke di Parjo. Popraan ora peran wayang wong. Aku kelingan nggon video kae. Wayang wong. Pokoke Pak Diparjo dadi Burisrawa. Mengko Bu Pras dadi Sembadra, digandrung. Wah, aku kepengin saiki Bu Pras berdiri langsung dadi Sembadra, Parjo ya berdiri engko gandrung. Langsung saka kono. Oh. Disuluki. Ya gul. Lagon. Yuk. Monggo maju. Apa ricik-ricik? Oke. Oh iya. Oke, ricik-ricik kuwi dituruti sike engko ndak aku diseneni karo sinden-sindene. Oke, saya nembang sapa? Mulai. Tatin laris tenan iki. Kabeh-kabeh kudu tatin, kabeh-kabeh kudu tatin yo. Oke, ricik-ricik sik Bu Tatin yo. Oke. Karo Bu Pras berdiri kanggo ricik-ricik ben ditembangi Bu Tatin. Monggo dados arep buka apa? Berdiri Bu. Parjo berdiri. Ngibek. Ayo Dek Parjo, aku diberkahi, seneng ya.
Sugeng dalu Mas Petro. Wah, sugeng Mas dalu Bagong. Pak Parjo. Wah, jan. Halo Yu Pras, sayangku, cintaku. Piye Yu, nyawang anak-anake dhewe ngene iki piye Yu? Anggepe kok klompet capir. Bocah nom-nom do trampil-trampil Yu. Bunga kang tanpa upama. Lemayang ya mundake oke. Oh, oh. Muga-muga nakale ra mundak. Heeh, ya. Ora nakal dia ora nakal. Wis nek cah saiki pokoke pinter-pinter. Wis rampung ngono kuwi wae. Nakal malah kowe aja. Lah, Munake wong. Duh, ora golek cah nakal. Angkene wis ana masake. Teng endi? Aku. Heh? Kon ken apa niki, Mas? kon pramen. Walah napa Wah, sak. kula ora iso pramen ya, Mas. Ora. Nembang mawon nggih. Ora aku pramen, aku pengen pramen aku. Yupras kepengin Ciut Tom. digandrung. Pak Depas sudah dadi Buris Rawa, Yupras dari Sembrodo. Sembrodo. Sembodro. Ya. Dadi Biyen Yupras langsung joget. Biyen ki dapakku Janaka yang biyen ki. Ora iki nggo ganti Waluya. Diganti. Yo. Wanodya ayo tomo ngambar gerak ayo gerak ngambar rumesang kusuma Ora ketok sok diguyu. guyu oh langsung digantung Buris Rawa. Ayune tumpuk unduk. Kok cerak nggonmu kok bengong ya Yu? Ora apa-apa. Ora apa-apa bengong. Tak damu kok. Dasar manis ayu lengkung Dipaske. ngarep yo aja mburi yo. Aja mburi ngarep bae. Duh wong ayu, ayo dadi garwa mami. Ya, dialog. Ciu cedhut dayen bapak netul. Iya. Hei, nek bis sama kita nggo ciu. Kuwi dhek dayon. Oh, ngerti ku nek ciu te. Mbok bodro nganggo. Mbok bodro. Jembar. Mbok, Wis. Iki wis ora jembar. Kepiye Kakang Buris Rawa? tapek bojo ya, Mbok. Emoh, Tenane, Mbok. emoh. Iki ana duit 5.000, Mbok. Murah temen sembodrone. Mbok digenepi 5. Murahan banget. Larang isu-isuan ya golek sing murah-murah. Sembodro kok padake wong Parangkusumo. Wah, Edan kowe. wis bubar kono yu. Hah? Somban ujung doang manis garwaning sun. Beda kok. Pokoknya bungah yu. Buris wis lunga, wis lunga. Kok cepet, Terus lunga ngidul. cepet banget. Pokoknya ade bunga. Heeh. Anake lanang lemayang wis apik. Heeh. Muga-muga ora jelek. Amin. Pokoknya kanca-kanca lem nabuh apik ora dibayar tetep do makan. Piye? Sekarang ki sing penting madang kok. Anggere sono. Wis do sanggup wis do semangat. Madang wis apik nek masa kok ngene iki. Biyen jaman aku cilik le mung entuk madang tok.
Wes ya. Musike yo ngular-ulari aku. Oh ya ular-ulari. Wes iki yuk sing tuwa yuk. Wis tuaku ndek ya kowe. Kon ngular-ulari aku dhewe nasibku kaya ngene. Aku ora iso ngular-ulari awakku dhewe. Ning butuh ular ora kowe. Ya nek kira-kira sing selok. Tenan ora. Sing gandeng. Ular kuwi mau lho. Ngaten nggih Mas Petro, jelas kula bombong sanget. Sing jelas gandeng sampean niku mbahne ya dalang, bapakne udu dalang ora masalah ning mbokne ra terus dalang. Niku Nek ora masalah ora jelas sing jelas iki. Nggih Pak Deparjo ya. Termasuk rembojo ya aja jelek. Ora nek kuwi. Oh, Donge ngono ya yuk. padake kowe jelekan. Ora, iki nek umpama nyanyi, Heeh. nyanyi terus tambah wedok-wedok 5 apa ya? Ya ayo. Ning liyane iki. Digolekke njaba. Oke lho ibu-ibu kalau Bu Tarti. Bu Tarti, Mbak Ya, Yuku kae nyanyi aturi. nyindan apik, geder apik. Diaturi wae. Makan aku ora wani lho. Aku saya ora bayar. Ning anake ora iso gender lho. Sapa? Ibu. Pun Mas, Nggih. pokoknya sukses, selamat. Oke, matur nuwun Pak Deparjo. Sapunten iki. Jenengan dereng nembang ya, Bu Pras dereng nembang. Bang. Nembang sak tembangan sing dangdut. Ya. Request Liwong, wong nggih Liwong. Bu Pras Tiwi kondang nek kon Liwong, wuh. Iso kabeh munggah. Pun? Ya nggih. Datang bisa Ati sawit
Kecer toh. Gunange kecer apa-apa. Nyeliki wong tuwa senenge. Was bacot ngene. Ora sida. Wis mapan ya. Mapan e. Mung tinggal luas.